Angking pentingnya bahagia, Bapak Ibu. Sampan titeni. Saben azan niku mesti ana seruan dan ajakan untuk bahagia. Sing ndi kuwi? Sampeyan rungokno nek pas azan kae engko nak mesti eneng hayya 'alal falah. Niku artine ayo bahagia. Ten gen kula sampai saniki azan niku nggih ngangge hayya 'alal falah. Lek ten mriki nggih tasih. Mbok menawa apa-apa regane larang terus direleh azane. Menawa ten gen kula tasih kok ndamel hayya 'alal falah. Ten mriki nggih tasih to? Menawa apa-apa larang terus azane digenti. Niku dibaleni ping pindho hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Kula sampean urip niku dikongkon bahagia. Kenging napa kok diperintah bahagia? Wau pun kula aturaken sing isok bahagia niku wong apik. Lah tugas utama kula sampean urip nang donya iki dikongkon dadi wong apik. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah yang hidupnya bermanfaat untuk sesama manusia. Apik-apike wong kuwi sing iso manfaati nanggone wong liya. Apik-apike wong kuwi sing iso bahagiakno wong liya, nyenengno wong liya. Berbagi kebahagiaan. Wong apik niku wong sing iso manfaati nanggone wong liya. Wong apik niku wong sing uripe iso nyenengno wong liya. Wong sing iso membuat orang lain bahagia, berarti berbagi bahagia. Bapak Ibu, sing iso berbagi bahagia, sing iso andum bahagia niku yo mok wong sing uripe bahagia. Lah nek uripe dhewe ra bahagia, ora mungkin iso bagi-bagi kebahagiaan. Nggih napa nggih? Lah wong uripe dhewe ra bahagia kok pe andum kebahagiaan. Padha karo ngene le. Sing iso bagi-bagi dhuwit kuwi yo cuma wong sing duwe dhuwit. Lah nek wong ra ndek dhuwit kaya sing ndoprok-ndoprok ngono kuwi. Sorry aja mangkel, sampean tak lokno ora ndek dhuwit. Lek sampean duwe akeh ra ngarah ndoprokno kono. Nggih. Wong sing duweke akeh sugih-sugih kae, ra ngarah bengi-bengi gelem budal nanggone pengajian terus lungguh ndoprok, lungguh grogalan nganti bokonge dekok. Gek sesek-sesekan kaya ngene iki ra ngira gelem. Sing gelem budal ngaji ngene iki yo wong melarat-melarat. Lho nggih napa mboten? Alah nek wong sugih ra ngira gelem lungguh ndoprokno pengajian sesek-sesekan, gelem teko yo njaluk undangan VIP. Nek wong sugih-sugih kae. Wong kula niku wis sapa dinti kok Bu. Bendina kula meh bendina pengajian ten pundi-pundi. Rata-rata sing teko ki yo wong melarat-melarat. Mulane somben no akhirat penduduk swarga ku isine sing akeh ya wong melarat. Nggih napa mboten? Soale sing sregep-sregep ngaji ya wong hidup melarat. Hidup melarat. Le, mulane sampeyan nek dilokno melarat aja mangkel rapopo. Kemungkinane mlebu swarga luwih gampang timbang wong sugih. Melarat iki gampang no mlebu swarga, mulane lek bojomu melarat aja diseneni. Bojo melarat iki gampang no mlebu di rumah sing apik, nggih. Wis yo kono piye di balsem apa di blonyoi
jelantah apa piye ngene-ngene ndah yo gampang nom mlebu swarga. Aja mbok seneni ae wis melarat mbok seneni. Bu, nun sewu. Le, sing iso andum duwe iku ya cuma wong sing duwe. Lah nek wong ra ndek dhuwit ya ora iso andum. Senengane golek ndum-nduman. Ayo to nyaut baleni nek. Sampeyan ben cetha engko. Sing iso andum dhuwit kuwi ya cuma wong sing duwe. Lah nek wong ra ndek dhuwit ra ngira iso andum. Gaweane malah jagakno ndum-nduman. Sing iso andum bahagia ya cuma wong sing uripe bahagia. Wong susah iku isone ya andum kesusahan. Lha sampeyan nek ora ngandel, sampeyan lungguh jejer wong susah, ra ngarah suwe engko sampean mesti katut susah. Perkara disambati. Mulane aku mau kon lungguh jejer sampeyan. Wedi katut susah aku. Wong susah ki isone ya bagi-bagi kesusahan. Sama nek ra ngandel, sampean lungguh jejer wong susah mesti sampean katut susah. Disambati. Mulane sambat nang wong iki percuma sampean tak kandhani. Orang ngarah oleh solusi malah ditumpangi. Sambat apa wae kuwi sing bener sambat nanggone Gusti Allah. Sampeyan kok sambat nanggone wong percuma malah ditumpangi. Ya Allah, Mbak. Aku wis ana 3 dina, sirahku ngeluh, mbah ora waras-waras. Sampean mek ngeluh sirahe, aku mencret wis 2 minggu. Percuma. Leren aku wong kowe masih sing nyugoi kopi kok. Sambat nanggone wong iki percuma, Bu. Mbah Dek. Karek panene badok tikus. Lah sampean mek sak kedhok to, Mbak leweku 7 kedhok iluntek gitu. Percuma sampean sambat nanggone wong. Halo? Mulane nek sambat iki nanggone Gusti, curhat masalah apa wae nek pengen beres nanggone Gusti. Ngono. Tumpahkan curhatanmu dalam sujudmu kepada Allah, pasti Allah akan memberikan solusi. Ngono. Lah wong Banjar Gondang ora kok curhate iki lewat status. Mangkel ambek tanggane ngono ku ge status. Lah iya aku wis menyang ping 3, aku digawe kok ora menyang. Wonten apa mboten? Enek aku ngerti kok wonge teko. Saiki wonge kipas-kipas pokoke. Oh, langsung diselehno kipase. Ya tambah ketara wong kuwi kok. Kudunge ijo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saiki ngene. Kula sampean ki nek pengen bahagia, ya kudu usaha. Aja meneng ae. Pengen bahagia meneng ae. Engko nek Gusti Allah gawe bahagia lah ya bahagia. Ra gelem usaha, meneng ae. Ya ora ngira bahagia. Padha karo enek wong lara nek pengen waras di samping donga ya kudu gelem tombo. Penyakite wis parah, neng pasrah ae. Nek wong lara sing gawe Gusti Allah. Waras sing gawe ya Gusti Allah. Golek Gusti Allah gawe waras lah ya waras. Ra gelem tombo. Insyaallah bong. Aku mes separo lho ya, sing separo sampean. Berarti ya dosane separo edang. Lho, apa Gusti Allah ra iso
gawe wong bahagia tanpa usaha? Yo iso. Gusti Allah ki apa-apa iso kok. Lah nek ngono kena apa? Wong Banjar Gondang nek pengen bahagia kok dikongkon usaha supaya bahagiane luweh sempurna. Ngene Bapak Ibu, usaha kuwi nyempurnakno kebahagiaan. Sakjane Gusti Allah ya iso ae gawe menungso uripe bahagia ra usah usaha. Iso. Tapi ngono kuwi kanggone sampean nikmate ora pati sempurna. Mulane sampean dikongkon usaha supaya nikmat sing sampeyan rasakno kuwi luwih sempurna. Menungso niki duweni watek seneng menikmati hasil karyane dhewe. Bu, ya Allah ra direken no. Sampeyan lho usaha sik lagek nampa hasil kuwi nikmat. Timbangane sampeyan moro-moro nampa hasil ora usah usaha, rapate nikmat. Lih, tenan. Lah karepe wong Banjar Gondang ya ngene to. Wis rasah mergawe, rasah kerja tapi duwe akeh. Lah ngono to. Ngipi. Wis pokoke ora usah kerja, ora usah mergawe, rasa kangelan, tapi dadi wong sugih duwe akeh. Angger tangi turu ngisore bantal tumpukan dhuwit. Umpama keturutan ngono tenan, ora nikmat ngono kuwi Bu, tambah bingung sampean. Kok kaya ora ngandel ngono modele. Ngene iki angel ngomongi wong sing urung tau sugih ngene iki. Sampean iki lungguh ngene, mara dituki panganan karek ngemplok. Kuwi ya enak, tapi kenikmatane ra iso sempurna. Beda karo nek sampean usaha sik petentengan polahe ra karuan, lagi nemu panganan. Nikmat ngono rasane, Bu. Bu. Ya Allah. Wes ngene ae tak bedheki. Iki nggo mbuktekno sampean moro-moro nampa hasil tanpa usaha. Kuwi enak tapi ora sepiro nikmat. Kalah nikmat karo petentengan usaha sik lagek nampa hasil. Ayo Bapak Ibu sampean milih ndi? Rasah wah apa-apa langsung duwe anak. Ambek wah apa-apa sik lagek duwe anak. Milih ndi sampean? Ya milih wah apa-apa sik wong sing penaki wah apa-apane. Lah sampean rasa wah apa-apa nang moro-moro duwe anak, tambah bingung. Sik ra cetha. Aku le rasa wah apa-apa, rene moro-moro dikai berkat, moro-moro dikai amplopan. Bingung ngono kumulane aku ya ceramah sik. Ben nikmat. Ya Allah. Sampeyan iki moro-moro dikai dhuwit. Ya penak yoan, tapi sik gak kaya lek sampeyan usaha sik, mergawe sik, kerja petentengan nampa dhuwit. Lega ngono rasane. Mulane saiki kula sampean nang donya karo Gusti Allah dikongkon wah apa-apa sik. Somben nek dilebokno swarga ben sempurna kenikmatane. Wayahe liyane raposo kae sampean kon wah apa-apa, kon poso. Somben sampean ngrasakno nikmat sempurna. Wayahe liyane jandonan no warung kae sampean maca Quran. Somben ngrasakno nikmat sempurna. Wayahe liyane do turu melungker mabrek iler jeketang kaya pindang dadi batang. Sampean tangi Allahu Akbar. Somben sampean ngrasakno nikmat sempurna. Kaya ngene iki sampean dikongkon pola iki. Kulit enek dokter spesialis mata beleken terus, dokter spesialis gigi untuk nentek le halo
Kuwi bukti lek menungso ora iso. Umpama menungso ki iso. Anak sing paling pinter iku anake guru. Guru anake wong dipinterno kok, ndahne anake dhewe tambah pinter-pinter. Tapi nyatane saiki apa anake guru mesti pinter-pinter kabeh? Ya ora, kadang enek anake guru ki ngono modele. Sekolah peringkate sejumlah muridé yo. Lho, umpama menungso ki iso, wong sing klambine paling apik ya penjahit. Nggekno klambi wong apik-apik ngono. Mestine klambine dhewe luwih apik. Tapi nyatane ya ora, penjahit ditambah klambine elek-elek wong sing apik didol. Lek titeni to menawa sampean duwe tangga wedok nang ya apa-apa nganggo daster klumbrak-klumbruk karo kalungan meteran. Lho kuwi wonge kuwi. Halo. Ya Allah ra direken aku. Umpama menungso niku iso, Pak. Omah sing paling apik iku omahe tukang. Tukang gawekno omah wong apik-apik sesuai pesanan no. Mestine omahe dhewe lek tambah apik to. Mboten, tukang omahe rata-rata elek, malah rata-rata omahe tukang ira dadi-dadi. Medak ngono modele. Nggih mboten? Lha iku bukti lek menungso iki asli ora iso. Lan donga kuwi njaluk tulung nang gone Gusti Allah sing Maha Isa. Pas. Mulane aja bosen-bosen nduk. Terus lek ndonga kula sampean diulangi apa-apa ndonga. Bu. Ngrumangsani nek ora iso apa akeh wong uripe slamet mergo rumangsa ora iso. Akeh wong uripe cilaka mergo rumangsa iso. Lho, akeh wong slamet mergo rumangsa ora iso. Akhire dene hati-hati. Apa-apa yang njaluk tulung karo sing iso, yaiku Gusti Allah. Akeh wong belai gara-garane rumangsa iso. Akhire ndekne sembrono mergo rumangsa iso tambah blai uripe. Mulane kula sampeyan nek ape apa-apa dikon ndonga njaluk tulung nang Gusti Allah. Ape lunga metu ka omah ndonga bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Numpak kendaraan subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ngono Bu. Ya Allah, ape turu ya bismika Allahumma ahya. Loh, nganti ape mlebu WC kae Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is kae. Nah, apa kumpul bojo yo ndonga bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah kumpul lagi apa mangan bareng. Bagi pikirane ngono ae kok. Mangan bareng. Bungahno wong tuwa. Lah engko sing nata uripe sampean Gusti, sing maringi panen barokah Gusti. Ojo nganti anak kok wani wong tua apa maneh nglarakno wong tua. Ora bakal iso bahagia uripe. Ora bakal iso barokah uripe. Allahumma sholli ala Muhammad. Temriki tasik wonten anak sing elek karo wong tuane. Wonge yo teko. Manggone RT piro wonge? Terusno nek pengen puret. Puret tenan. Malah kula sampean ki nek iso kudu luwih pentingno wong tua timbang awake dhewe. Bu, luwih pentingno wong tua timbang awake. Sama nek pe tuku klambi aja lali wong tuane ya ditukokno. Mesti penak nggo uripe sampean. Saged nggih? Pret. Saman misalnya apa tuku kelambi kok regane 500.000, ora apa-apa tukuan, tapi ibuke sampean nyetukono kelambi sing regane 1 juta. Lah nek luwih murah berarti kan sik penting awake dhewe sampean. Saman kok suweneng karo kalung 10 gram, saman tuku ora apa-apa, buke sampean tukone kalung 20 gram. Ngoten nggih? Pret. Bejo-bejone anak lho dingengeri wong tua kuwi. Umpama kok ngerti barokah ngrumat wong tua, yakin rebutan ngrumat wong tua. Melak aku ae, Mak.
Melak aku mak ya, melak aku ae mak mesti ngono. Rebutan-rebutan kaya wong Banjar Gondang kene, ngrumat wong tua kan rebutan. Moh. Kadang ngene kok, ya ora apa-apa mak melok aku, tapi sawah kidul kaya aku sing garap, wong aku sing ngrumat make. Wonten apa mboten? Enek, lha kuwi wonge kudung coklat kuwi. Anak model apa? Ngrumat wong tuwek njaluk opah, garapan sawah. Lho keingon jere. Rumangsane wong tuane iki wedhus to piye? Iya sama ya aku sing garap keingon kok. Berarti kan wong tuane dianggap wedhus. Ngrumat wong tuwek kok njaluk opah. Wong tua lho ngrumat sampean tanpa opah, tanpa pamrih. Suwe pisan. Mulane kula sering matur, selawase anak ra ngarah iso bales budine wong tua. Wong tua ngrumat anak ki suwe, anak ngrumat wong tua mesti delok. Wong tua tau gembol anak, anak ra tau gembol wong tuane. Wong tua tau petentengan ngeden ngetokno anak, anak ra tau ngono kuwi kok. Le, nggih napa mboten? Lho wong tua ki gelem genteni lorone anak kok, anak ra ngarah gelem genteni lorone wong tua. Ibu-ibu nih duwe anak awake panas suwengi ra turu kok. Nangis ya Allah Gusti, kula mawon sing genteni sakit nggih Gusti, anak kula ndang waras mboten napa-napa kula sing sakit. Jajal genten saiki, sampean duwe bapak stroke. Kowe nang donga kowe, ya Allah Gusti, bapak kula nang sehat, kula mawon sing genteni stroke. Kula ikhlas Gusti, kula mawon sing stroke, sing penting bapak kula waras. Ngoten. Wong tua ki siap genteni lorone anak. Jajal ibu-ibu sampean duwe anak cilik, panas. Pewilek irunge buntu ra iso ambekan kebunton umbel. Diapakno? Umbel lho disedot trup. Ayo genten saiki ibuke sampean umbele meler. Bu nderene Bu tak dilatane Bu umbele sampean. Ra ngarah. Lane sak gede-gedene sayange anak nang wong tua, ra iso ngalahno gedene sayange wong tua nang anak. Kula sering gambarno sayange wong tua ning anak kuwi mung sak upa. Lah sayange wong tua ning anak kuwi sak klopo. Lek sayange anak nanggone wong tua mek sak upa. Gedhe ndi? Ya Allah ra nyauti. Sayange wong tua ning anak kuwi sak klopo, sayange anak ning wong tua sak upa. Gedhe ndi? Ya tetep gedhe klopo meskipun klopone kecentet. Ya apa jenenge sakakul iki? Ngombo marmer. Ana sofane, ana tolete, ana kursine, ana kulkas, ber-AC, kamar mandi dalam kayak pengharum, wangi. Buane nek digeno kamar cuwilik nungguri pinggir pawon, pinggir kandang pitik. Rasa guyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Ngono buane sik dikon nyapu. Umbah-umbah, momong putu. Jajal enten apa mboten ngoten niku? Wenten kuwi kudu ngireng kuwi wonge. Mentolo. Ngono kok pengen penak uripe. Wis to lek sampean pengen mulya uripe, pengen barokah uripe, mulyana wong tua. Siji, mergo wong tua kuwi dalan cintane Gusti Allah. Nomor loro, kowe kira melok ngundang rasa cerewet. Sing ngundangi lho terserah aku. Kula saulane sakjane mek libur suwengi iki tok. Asli, saulan kula mek libur suwengi niki tok. Sedina niki libur kula saulan. Asli. Lah kok tibake Rahma. Dulu ngaji nggih. Aku ki yo piye? Libur mek sedina tok ngene. Jaluk ngajino kene. Rahma kuwi. Lah Rahman niku sing bagian ngladeni kula ning Hongkong ora tak turuti engko nang Purek. Ya wis ora apa-apa wis. Tak anggap iki ana omahku dhewe ngono ae. Anggap liburan. Mulane yo nyantai-nyantai ngene ae. Nomor loro, kula sampean iki pengen ayem, pengen bahagia. Sopo sing pengen susah, sopo sing pengen menderita. Mboten enten. Kabeh wong pengen bahagia. Halo? Lanjut mboten? Yes, gak apa-apa. Engko terus bagi-bagi sarung cap.
Kayak sarung mangga ki mendunia saiki ya. Sik, rungono. Leh, kula sampeyan iki selawase ora bakal iso bahagia lek kapan kecelik nanggone patang perkara. Mulane aja sampai kecelik nanggone patang perkara iki, tak sampekno ringkes-ringkes ae, waktune terbatas ya. Liburan no. Pertama, talabul ghina fi kasratil amwal walakinnal ghina fil qanaah. Kabeh wong Banjargondang iki pengen dadi wong sugih. Nggih napa nggih? Ketara. Rumangsane wong Banjargondang sugih iki nek donyane akeh, duwike akeh, rumangsane ngono ku sugih. Salah. Sugih iki mboten kok donyane akeh, duwite akeh. Sugih iku nggone no qanaah, tegese neriman. Sampeyan urip kapan iso nrimo mulai saat kuwi sampean dadi wong sugih. Walaupun donyane rapate akeh, duwite rapate akeh, tapi uripe nrimo. Sugih niku. Mbok donyane sak pirang-pirang, duwite sak arat-arat, nek atine ora nrimo, rumangsa kurang melarat. Wong sugih iki sapa to? Wong sing rumangsa cukup. Niku wong sugih. Wong melarat ki sapa to? Wong sing rumangsa kurang. Mbok jarene donyane sak pirang-pirang duwite akeh, nek rumangsa kurang melarat kuwi. Mbok donyane saithik, duwike saithik, nek rumangsa cukup nrimo, sugih kuwi. Mula kula sering gawe kata-kata ngene. Sugihe wong melarat kuwi mergo nrimo, melarate wong sugih kuwi mergo ngrangsang. Ana wong ketoke melarat tapi atine nrimo, sugih wong kuwi sejatine. Ana wong ketoke sugih tapi atine ngrangsang rumangsa kurang, melarat wong kuwi sejatine. Alhamdulillah, sing melarat ketoke seneng ngono iki.